Sikro kelar babar kang wayang para hamiwiti samapta ing gati puji sesanti muga tansah antuk rahmating Gusti kang pagelaran saweka dalang dene pangrawite rabot pirantine ngangsa saya nesot kabeh penontone padha ngateke iki mangko apa lakone kang becik kopine kang ana ketara wayang lakune wayang ana rawang lelakon ning urip bunga apa susah bercoba cilaka kilar setengega ana sing kaya buta apa kaya satriya kecul kumaruta iji putri runyam apa rura laga-lagon lakeane utama panesa kinar kababar kinacaring crita sinamun ing semu lan sinamun dana sinangit lan maning suci angesti nyawiji kolonggelar wis kumolong cipta rasa karsa kunjuk mrih yang agung murwa kandha digancar carita maning suci angesti nyawiji kolonggelar wis kumolong cipta rasa karsa kunjuk mrih yang agung murwa kandha gancar carita naduwa kaweningan weninge pramana sejati jati leksa semana naduwa kaweningan weninge pramana sejati jati leksa semana naduwa kaweningan weninge pramana sejati. Di pagelaran Yo!
Gusti ingkang Beno kawula ring bebaya Abresama barengipun kasarasa sampun laling urip wonten ing alam Raharjan awit purbane pintu bantu keselamatan soka subyanipun Simpang Lima Ria lapangan Pancasila Semarang Umendang Pranyoto Serbaguna suasana rame rakyat gede atine ing Jawa Tengah wis rambang-ambang rebuta takut desa kadesa saben dina pinulya timbang
prawira bintara lan tamtama wasabya kumrakot yaka manggol senjata sora hambata rupa sabya asli bisa sukat lan tranggika sabya kuatol luka gagalan luka ngendok katon irama prawira bintara lan tamtama wasabya kumrakot jaka manggul senjata sora hambata rupa sabya astinusa sukat lan tranggina waton pungkas gagalan ingrak ngendhot katon irama yo ho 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 Asik. Foto barisan. Foto pratin terjang yuk. Ya. Tuh. Kandang rial kate
iya yo. Oh oh.
piye karepmu mas mumat siraku ora bisa turu